Wis yang kena dolar kuning dek mau. Ya wis buka no. Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kali channel Gua Rujak. Ya, iki Ngontane gagal dek mau. Gagal iki pemirsa, tak ceritani rene. Mas kancane aku ning kene sih. Tak kancani. Tak sami TikTokan ya. Ning kene aku yo TikTokan. Jadi ki mau kan konten serabi yo sebetulnya serabi ya pas bagi-bagi ning cah sekolah. Lah kok ndelok dolar kuning habis buh mumet. Tak Dolar kuning iki perkara apa ya? Perkara apa nih? Kita deloki anu copyright gak enek. Tentang hak cipta gak enek. Copyright gak enek. Terus disabilitas apa wis sik centang juju kabeh san. Konten di sini kok koyo apa iki gak ngerti dolar kuning perkara apa. Musik ora enek copyright. Paling cah sekolah. Bu mergo cah sekolah ya kayaknya. Tapi mosok lho Pak nek ngonten karo Iya iso. ngedoli ngono kae kan ada cah sekolah to. Jadi kontene mau sedino nomor 1 tok. Iya wis sedih. Berarti terus hutan iya. Hutan angin berantak. Iya, Mati lampu lengkap paket. lengkap pakai tes. Ngupload lagi ndik mau sore jam piro mau. Jam 4:30 mulai mendung petang dan sampai jam 6:30. Ini pemirsa beneran bantu mati lampu. Mungkin kelihatan apinya Mbak orang like TikTok ya kok. YouTube. Anu bukan live TikTok. Dolar kuningnya saya di YouTube. Iya, yang chat TikTok. Untuk pemirsa TikTok. Jadi ini wis konten ini. Makanya aku harus ngupload video. Nah, di sini kita sekolah bagi-bagi dari itu dari Mbak Ana itu kan ngelaris dagangan 5 itu dibagikan promosi sekalian yang SMP. Lah kok dilelah nek dolar kuning. Di sini padahal yo kayak enek laku gene apa ngoper mungkin karena seragam mungkin. Tapi ini mungkin tak udah nih tuh sedih. Kami Surabaya beri angin puting beliung apa ya? Renita Febriani wis histori sampun Mbak. Kocok udah. Mbak Renita iki apa Reni Galeng iki yo? Iya Mbak, sampean Reni Galeng. Sudah isi Mbak. Kabine diambil gang sesasi alhamdulillah. Langsung Ya, isi. pancau Iya di. bener. Rabine bulan April terus gang sesasi isi PL Maret. Woi, aja ngeplok bocah sekolah sing gawe seragam ka dolar kuning. Oh, Mas Arifin, layak Mas. Tenan loh Mas, ndek mau kita utek-utek Orang gak kenek. kenek. Urung tak unggah, tak jajal. Gak monetisasine to ora kenek. Kayak nek Mas Arifin yang gini komen ning TikTok. Oh, layak. Sampai yo sering ya Mas yo kena dolar kuning tapi Kena sekolah berarti raiso ya dek. oh perkara ini kuwi yo sok nah yo gak sah anu gak sah sekolah ini akhirku ki tak sekalian promosi ngono lho. Bisa sekolah kalau punya oleh gratisan dibagi. Iya, Tapi gak usah di. gak sah disuting. Tapi untuk Mbak Ana ya, ini tadi gagal syutingannya. Sesok Mbak, sesok ning Jumat Masih. Berkah masih 150.000 nih. Terima kasih Mbak Ana sampai ngarisi dagangan Ilik Nani ya. Sementara ya nih omah bantu ke opo dek. Nganter anak sing. Iya ning omah niki delivery, so aku ngewangi make yo delivery. Terus nge-live nang TikTok. Metuno dagangan Ilik Nani kan biasanya dodolnya rujak atau pemirsa. Nah dilala kok udan terus ini terus diganti dodolan apa serabi itu yang dilala alhamdulillah serabinya ya Didik sarung layaran dek. lahirannya sok Maret. Tapi iso ae maju dek gitu. Tapi Masa iya? enggak lah. Rata-rata ngono Iya temanku PL Maret Mbak temanku rata-rata Joko kayak 8 bulan lebih pirang minggu seminggu kok ya wis lahiran.
gak mesti lah. Itu USG apa itu? SK ngenteni manut Bidan bidan bidane jadi sok kan? nek wis 8 Iya, cekik di SK. iya ada penonton juga. Iya ada Mas Arifin ini udah guange leren keselen nang kamar. Ada Mbak Rika film. Sandrike terima kasih. Iki penonton YouTube guys yang dereng ngertos TikTok-e Mbah Guang. Gue biasanya kan live ning TikTok pemirsa nggih. Untuk penonton YouTube bisa dicari TikTok-e Mbah Guang iku jenenge Guang Rujak 212 ya. Mas Tapi Arifin gak iso nonton ora diganti ya? loh. Tak ganti gak iso iki. Diganti angkone gak iso diganti Mas. Gue sik nonton ora. Nonton TikTok ora Mas Arifin. Tak ganti gagal loh kok. Gak kena oke. Iya iki. Sesuk tak Jaluk. jajan. Jaluk nganu enek nomere kudu. Tiga enek angkone di Guang Rujak 212 gini besar ya yang depan. Jadi Mas Arifin kon ganti gak usah nganggo angka iki, tapi gak kena mbok. Tak jajal. Kali mari ngikut TikTok awalnya kuwi di Apa? TikTok jualan kuwi. Kayak Jadinya sholat. iso live. Ya aku dipen kan jadi orang les kan kok iso. Terus dia celok tak adek delok YouTube. Delok carane. Ya mungkin guru-guru masuk. Mbok bukan. Jajal sampean lo gentina. Iya mau diudak-udak nih tak jajan. Mbak Rika cantik kayak Lek damis. nunggu Iya. 1 minggu baru bisa diubah. Nunggu 1 minggu. Oh gitu nggih. Oh iya sekalian Karena sing dulu gak iso bro. gak iso blas tak hapus wis. Iya kok. Katanya siji tok. Dino wonten iki. Terus alhamdulillah ini Facebook ada Facebook Pro ya pemirsa untuk penonton YouTube sama penonton TikTok. Alhamdulillah ini Facebook Pro nih Mbah Guang Rujak sudah bikin ya, bisa langsung dicek Teng Guang Rujak. Gue tak download tak kei screenshotane neng Sing video Facebook Pro ya. Facebook Pro. Mbah Guang punya Facebook. Namanya sama Guang Rujak. Ini wis tak pacet Pro itu. Urung. Wis kok. Udah ngurung. Tak kira orang tak pencet. Gremeng gagal nih. Gremeng gagal nih. Biasanya burem-burem gak? Oke. Aku ki lho pas ngevlog gene wong nang omah ya ngevlog dhewe. Burem bulan baleni kae pas gawe roti ya. Roti Sampean. pisang. Oh iya. Pas roti Terus pisange- nyapu kae. Roti pisangnya ora dadi. Gambare burem bulan baleni. Oh ayo yo. Kan iku ngeblur dhek fokusno dhewe. Angger aku mlaku nyedak iki dhek fokus dhewe kok kamerane iki mbok aturane nggo piye ra ngerti. Mbok tak Iya wae iku bener. gak kuwi enek aturane yang Masa gue fokus karo ora ki ya nek aturane. HPL-nya kapan, Mbak? Udah gede banget. Maret. Iya. Biasanya HPL ngono ki maju. Maju apa mundur? Mundur. gue gak ngerti. Jenis Mundur sing lah, maju. rata-ratanya mundur. Tapi nek Jadi ning ki- tipe aplikasi ini tanggal berapa? Dik? Tanggal 3 Maret awal bulan. Desti Utami, Masya Allah Mbak Rika udah hamil besar sehat dan Alhamdulillah besar. Amin banget, terima kasih Bire. Mungkin nular untuk Mbak Destri Utami. Nggih, untuk Mbak Destri Utami mungkin nular nih Mbak. Cepat diberi juga sama Allah Subhanahu wa taala, diberi kepercayaan untuk mendidik anak, Amin. terus dapat garis 2 cepat nggih untuk Mbak Destri Utami. Amin ya rabbal alamin. Tuh. Main iku. Jam berapa jam? Ning kene wis jam 8. Iya kabar.
ning Surabaya, jadi Surabaya baru danang. Iya aku mau delok. Wit-witane do ambruk. Ning bandara apa Surabaya ku. Ketok angene banter. Ning kene mau ya tuh Dik. Iya banter tapi gak sampai ngambrukno reno. Lampu mati wae. Paling enek sing wit rubuh ya. Selino mau ya mati lampu. Aku gumune wit gede-gede ku lho sing ning bandara ki ambruk. Wah, ku paling biantet banget nih. Hujan angin tau mbak? Iya. Tapi Ini yo angene gak patek banter. Sing Surabaya ketoke banter ya. Tuh nggih untuk nonton YouTube. So tak main nontonnya. Iya delivery Mas Budi memang ngewangi delivery pun. Dia mau delivery nih dong cici pun. Iya, ben apal daerah kene yo. Ben apal daerah kene ben Rodindi juga. Tuh di Pulau kono ngene balas. Delas. Kalau kemana gak apal itu. Saiki wis rada apal. Delas sih diceluk dia seret wis gak gelem. Sampai duwe putu kok mah celuk bae. Delas sing lontong isor pring niku sing badhe konten Mas Dimas. Mah. Oh, anggar dia pas ono digratisi terus kok. Iya pas terima kasih. Gratisi Delas terus. Ngeluk sampai dia putu Delas. Ya aku gak ngerti nek dhuwure. Gak pantes celuk dia ngene. Nggih balas, di Nganjuk hujan angin sudah Berarti biasa, rotot Mbak. ya. Yo, roto ya. Kan kok kono ya sering Dik. Wah, deket sawah malah ngeri. Biyen, Mbak, kamar mandi nilikmu ambruk kena angin. Mergo anu. Kamera YouTube. Kamera YouTube. Mas Teh? Menyetel kamera YouTube. Oh. Oh iya, ambil TikTok, Ambil TikTok kan lali ya akhirnya. Sampai lali. Kemudian kan omah anggar cedak sawah, enak angin banter mesti korban jadi korban. Nah, di tengah-tengah ini kan nggak aman Dik. Nek ning pedesaan rempet-rempet omah-omah ngono ki yo aman. Sing pinggir, sing cedak sawah. Sing pinggir-pinggir cedak sawah ki malah rawan. Nek cedak pantai. Mil berapa bulan, Mbak? Mil berapa bulan, Mbak? 8. Itu ya. Wis berapa menit? Belum. Kanyepen baru dan 12. kelas menit. Poin. Gabut sambil Di sini sudah nggak hujan ya. Yo atapnya sampai enek sing mabur kabeh, kelorot. Ini kene gak sampai kelorot di mau dan angin. Gak sampai kelorot. Tapi ini rata-rata daerah pinggir nanti guys. Pinggir pantai ning Morowali lho ya. Ini kenapa tapi sing kabeh ya? gak ngerti nen Morowali kabeh Dik. Mungkin yo ringkes nang gawe ne. Kenapa? Kebanyakan ning Sulawesi lah kebanyakan iki gak nggo gendeng. Iya, apa kayak enek bakul geraban ning kono ya? Iya, aku dhewe kok gak tak wong kono ya, Dik. Iya, ning kene iki pengusaha genteng kan akeh ning Jawa. Tapi ning Sulawesi iki nganggo neseng. Kebanyakan iku wae seng, Seng. tapi ning kono kan kebanyakan nganggo plafon. Jadi ini panasnya yo ora banget. Iki seng gitu. Bisa dikei plafon ben gak panas banget. Turna tingkat-tingkat. Yo. Kayak kos-kosan kan gaweane kan Kebanyakan dhuwure seng. jarang nganggo apa? Gendeng. Nganggo gendeng jarang. Ono paling kena dihitung lah. Kayak ning kae. Wah, iki pas foto yang ada. Kan enek paling omahe lurah tok ya sing omahe gendeng ya. Ning Labutan. Mbak Ratna, tempatku Kalimantan Timur juga sing Mbak. Iya, Nek- kebanyakan nih. Apa ya? Apa Iya, ringkes kenapa ya? ya Mbak yo, Mbak Ratna? Aku sudah jadi pertanyaanku Mungkin nomor dari siji dulu nih kan belum terjawab. mudah. Soalnya kan ringkes di orang nganggo rank. Nah, itu kan nganggo rank. Lah aku malah mikirnya ngene, kan ning kono gene kayu jati to. Kan nek ning Jawa Tapi jati. kayunya ya, malah kuat-kuat tuh. malah kuat ngono. Kita
tak kira kayu nek Kalimantan yo kayune apik-apik. kayu klopo ngono kuwi malah gak kuat. Ini kan rengnya reng jati. Juga kayu klopo. Mbok kayu apa nek sing kuat yo? Ini kan reng jati, jadi kan gending kuwi wabot. Lemah soalnya. Awet sampai berang-berang tahun, puluhan tahun, tapi nek sing kan ganti gonta-ganti. Karena cedek laut, kena udan, air udan itu kan mengandung asam, terus mesti berkarat terus. Tapi koyo Pak Kose yo Tak kos. sering ganti. Sering ganti. Cilok bocor Delok ganti. bocor pernah cedak pabrik sing mengeluarkan asam. Iya, langsung keropos. Asapnya langsung asap pabrik itu kan mengeluarkan asap. Cukup sekian. Oke nggih. Terima kasih nggih iki sekedar info saja. Gak sudah upload video nih sesuk ae langsung nek dolar kuping. Terima kasih banyak sampun ningali channel Goreng Rujak. Dan untuk Mbak Ana nggih terima kasih sampun nglarisi dagangan Lek Nani, sehat selalu nggih Mbak Ana nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.